Oh, Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Ah, suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo, Pak, yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki oh, duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Eh mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Loh, ukuranmu urip ning ngalam Padang ki piye? Ukuran kula urip ning ngalam Padang mriku mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning ngalam Padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah. Nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halen. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Ah, kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone mboten sang anggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya. Ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam Padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara brondo donya. Mboten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Mboten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dinggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar, yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangkir yen. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam Padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe.
atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokian bebangal. Ora sakokian gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bagawan Drona. Ngerti ya? Yen to karang kadembel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago, bumi angos karang kadembel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus, nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakaremu, sakarepku ya sakarepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dul. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Yes, iya aku nek ratu kura kok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wani. Petengane wani, padhangane apa meneh? Rumangsane. Eh ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggondupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Neng ngono wis pancen wani karo Bagawan Drona. Sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namo. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jagong edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok mung blek kedua sak dulito, lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Bagawan Drona, sing tau wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagawan Drona. Ora ning kene papan wong netir kan digayan. Kowe iso ngalahke Bagawan Drona, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok.
aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngerangkai kuandane Bagong, metu jawa biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jago ku ya rape dosa mana? Paham ora we? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tantang ayo. Nek ndi wong neter kadigayan ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nek ndi pamane wong neter kadigayan ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo ning pratan karang kadhe ayo tak jereke lengkapane. Mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki durna ngendi tak takon. Ora durna kene, ora durna kono, anggere eneng durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Tapi ya Pak, truk ewangi truk. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong atro. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandangono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Iye, lho tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Iye. Mlebu ning taman Soka inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, kira mere-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok arang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satra ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Budi nggih ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Iladalah. Iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris uripmu isih kepara dawa mundura bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah pate sengkuni lho ora basa karo aku tak basanono ya gelut ora ya gelut wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong ora ana pangkat ora ana derajat kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggap aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa ini nanti nek perang mesti kalah. Wis to?
nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Ponokawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe nang ngematke wae. Iki lho. Aku gak boleh dek munyok. Hah? Itu ku sempritan nanti. Ini orang sempritan ya orang ini pancen aja-aja ini anoman dikaki aku. Oh, carane maaf. Kurang ngombo, canggap memang cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Slamrata, Jaya Mrata ing Banjen Bandara. Candak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gendro Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Hah? Aku mon nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Hah? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Gendruwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone Gendruwo kuwi peri. Kok cetha ere. Tenan yakin jumpa aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni Gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane kula sani gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Iya, iya. Tibananku jeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal kowe. Lah, remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ambuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok ora ambuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu dibakno. Ucakaku Kiai Bendho. Iya, iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal. Semplot cilamu
Edian. Tiban cetok. Ya. Pusaka kamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusaka kamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping babat. Ya. Edian. Lapopo. Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lek kunjupo ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Ya. Ya. Edian. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dulma gati pelangane pacata-cata kula nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulai nang negara ngecil. Halo. Mati kula, Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ming klebu enten dongeng ning panjen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibanting ing alur kidul ngetan kulon. Pejah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae to ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira kowe lah, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken. Bewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo Ben. Wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati aku. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kala ora. Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman.
Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane ana maneh nganti kowe ngayel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak ana maneh wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila, ayo. Udu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Wis, sampe naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gong. Aku ki Pati. Weh lah, malah marang krik, mati. Iya, ora. Ora, Pak Tratap aku. Ora marang krik iki lah dadi wong menangan ya, Pak. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aja. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho. Ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Ngincen roke buku. Kurang ajar kowe ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rak di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni, dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagu nek Roma Irama saka kene tekan kono rombongan Kurawa anggrem mantul tak buantem bataku siramu lagune napa sakaremu sing tak apalke piano ngapa kowe aku ding dong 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 ding Pak Guru yang ini apa namanya Du-sa-sa-du-sa-sa-mi Pak Guru hafal Hus kurang ajar Aduh Pak Guru kok sembrono Ayo melaku rono karo nyanyi Du-sa-sa-du-sa-mi Pak Guru Yang ini apa namanya Karo joget Du-sa-sa-du-sa-sa-mi Pak Guru Yang ini apa namanya anggere mandek bantem kowe beri pelajaran baru memang kau muridku yang nomor satu yang ku sayangi selama hidupku Dik Pate main-main Dik Pate pripun Sampeyan niku Pate lho Apa dadi omongane kaya ngono Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kru ra isin kok lho Kula niku kanca sampeyan adat-adat kono Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku dipresani bayake kok piano Piano main-main piano Dik Pate Orang isin-isin gitu Sama ini ku mantep, pangkatnya dua di negara Ngastina Lah kok tadi nyonya-nyanyi sangar PDW Bermain diringi
Dek Pate, ampun kaya ngoten. Wah, iki mesti pokal gawene para panakawan. Piye no main. Bermain diring dengan piyani. Bermain diringi dengan piano. Ding dereng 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 dereng. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hey. Sawane wong tuwa napa bocah? Gerangan, gerangan. Kula tekan niku mergo melu sampeyan kok piyona, piyano, piyona, piyano. Kula diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Kowe dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa ini. Panjen Petro. Pono kawan sak karepe dhewe piano main-main piano ayo to pasang kuda-kuda kuya tegel men to gong iki rak palu nggo nutuki aspal to ben modar mbok men salah ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Le. Luweh mudar ya kowe. Trembelane nak rekake areng gugah dosa sastra malah kesun jombaya Kakang Premban Turna mang minggir Dewate mang minggir kok piyambak Purnaina panalingane lumajaring ratri lenang gak cangkanira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong ayo ndi sing seneng anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Premban ampun kaya ngoten kula aturi ginakaken sipating brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita
Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampean. Iki mboten sae kedadosanipun Mremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa Paduka Mremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susu angin ngendinggone Oh, kentas malu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dati ala salah dati wana karepmu piye Semar kowe mau matur karep aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Melae wae rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar, watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta.